Mesti ya, Pak. Aja godhong ke atas aku nak. Lah memang ya aku enak ora. Enak. Anggep ku wis enak. Ruko, nah. Lihat. Yo, Dad. Sebelumnya, gimana kabarnya saudara onlineku dimanapun kalian berada? Semoga sehat walafiat, tidak kekurangan sesuatu apapun. Jangan lupa bahagia dan selalu bersyukur. Nah, teman-teman, kali ini kita mau makan-makan di rumahnya Lekur, Lek ya. Karena kita juga belum lebaran ke sana, sambil lebaran sama Mbak Astrid, mamanya Astrid juga. Yuk, tapi sebelumnya Mas Kevin mau nyanyi dulu nih. Nah, nyanyi dulu. Ngamen dulu, nanti tak sawer. Ayo. Nyanyi apa ya? Ngamen. Sing diomongin Mbak E mau. Ya man soleh tapi kulil ambiya. Ya man fi qalbi rahmatun linnas. Ya man alaf quluban bil islam. Ya habibi ya syafi'i ya rasulullah. Bi ummi wa fi fadaitu ka sayyidi. Salatu wa salam alayka ya nabi. Habibi ya Muhammad. Atai bis salami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad. Bi rahmatil li alamin ya Muhammad. Pun ba. Pintar. Cun nyanyi cun. Terusane kapan-kapan tapi tak sawere dhisik. Terusane apa to, Mbak? Hah? Terusane apa? Ya rugi lek mek siji kudune 5. Oke. Nah, 5 lagu. Sik, sikono dompete Bu Eni. Cun nyanyi cun. Heeh, cun nyanyi. Apa sawere nanti? Apa sawere ngok-ngok padahal nyanyi ngono padahal ya. Cinta. Mau pecet saweran 20.000 ayo Anjuna. Ya saweran Kevin juga saweran Bin. Nggih. Nah, Ki Mas Juna. Nah, 10. Nah, Mas Kevin 10, tapi karena aku janji. Iya, iya, 10 culang kan. Ora duwe cecita. Terima kasih ya Mbak Yanti. Sama-sama. Semoga nek kowe kebalike tak sangoni ya. Heeh. Jalanan second Bin. Aja to manjur ya rugi to. Lah tiga tajaran 50.000 wis semua tajaran 50 ora oleh. Lah iki 150 nya kamu berapa? Ini tajaran 100 wis. Nek 200 aku gelem panggah. Kamu uang ya wis masuk itu. Tapi langsung aja ke rumahnya. Ya aku deh tapi lihat aku deh berapa. Sekarang mau ke rumahnya Lekur tapi Elsa gak aku bawa bentimong Mas Budi ya Mas ya. Oke. Apa? Ya semoga Mbak Yanti bisa menjadi orang sukses. Amin. Bisa membahagiakan kedua orang tuanya. Amin. Bisa keturunkan apa yang dia minta. Amin. Ya wes yuk sekarang ikutin aja kita makan-makan. Sekarang digondeng anak wedok. Nah sampean sik Mah, sebentar sih. Kayak pas batik-batik ini mau. Ayo. Bangga cukup. Yuk. Peteng. Ini gandengan tiga kita, tapi rak ketoro. Alon-alon. Ayo. Tidak nyampe. Tinteni, tinteni, karo lekku tinteni, monggo monggo. Bojone Mas Desa sih. Nyambut, Mbak. Nyambut Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa? Mae. Mae ngomong takon ngomong. Takon ngomong Mae. Malah anake kok ora rene. Ora. Nyambut sama dia, Mbak.
ngeterine putri. Dadah main video. Dipiti kon mate ini. Oh, dipateni. Malah dibanterne. Apa Mbah Kur malah dibanterne. Lah anakku ra gelem mandek belas kok lek. Lek iki para bojak malah. Timong budi. Malah anu. Heeh, tak kon ngomong budi kae mau. Jajane jek iki lho, atas-atasan apa iki jajane? Basreng. Alah, pirah enak. Ayo, apa iki? Alah jajan akeh micin, usus, semping. Ping iki oke, jan. Oke. Panggah oke. Basreng, bakso. Basreng ya apa toh? Bakso. Bakso goreng ya, basreng, bakso goreng. Ini masih sehari ini. Enggak. Toki, ki kok lalian ki. Oh iya aku. Arep nukane apa ki? Maame Elsa engko. Bubur. Nek nggih sarapan ngono lek lek. Jan lali lali. Mau isuk wis. Apa? Mau isuk iki ngerti mbake. Lha ya, dalam Karena video aku ya Rene. Gedung ke atas. Oh enak kuwi le. Monggo Mbak Tin ayo Rene sik. Mbak. Dalem. Menune kok. Menune gengene lho. Lalian. Gara-gara ayo iki tak gawe karo lho. Aku iwake yo. Ki pre podo ae sik iki ya. Heeh, wis yo karena iwak kali. Iwak kali iki lek manuk dhewe lho nyetrum dhewe ya lek ya sampean. Langsung nyetrum sampean mau lek. Demi ponakane langsung disetrumne karo lekku. Mantep iwak kali karo kulupan karo apa iki? Piringe urung. Piringe urung. Karena karan iki wae karan arek iki lho. Cingkok ayam iki. Aku kepesek. Heeh, dilek anu, nilik isik. Quality time, quality control. Ayo, sik. Ayo bareng. Iki dimasak apa iki? Nek asa-asa masak roti tim. Oh, engko pahit. Oh, ora pahit ora patek. Pahite ora patek. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau suwe urung. Mulue dhisik. Tapi nang omah wis iso. Aduh. Oke. Iwak kali, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Apa wis kadon apa? Pahite, Lek. Luwe nek rumah aku ngono ki awak pahit biasa. Ya tek pahit. Kan pulon, Mbak. Bu, aman pulon. Saya karo pecinah iku aslini apa ayah biasanya iku iwak iku kek-kek rame iwak ya iki lagi cuma iwak iku emang iku apa godhong ke atas aku iki apa pahit titik apa kerasa lho mak e nggih anu mete apa aja godhong ke atas aku nak enak ora enak enak ngono ae kan ya. Kalau payak wis oke. Mak e Mbak Ana doyan iki. Heeh. Wis gak gelem mesti iki kadung jupuk. Kenapa? Bisa yo gelem Mbak payak. Payak gak anu. Bismillah kita go. Jamu. Nggih jamu, nggih jamu. Monggo Mbak. Maaf, maaf. Menu desa, diwareki, Nduk. Diwareki, Mang. Makan-makan. Sampeyan mboten maem. Lagi mau semangat dhisik aku. Wis mampu. Lah iya soal e kan reunian to, putri mau. Dadine rada telat yo nduk yo. Sire jam 5 terus barengno iki jelagek balik arek sadunge magrib mau. Sik nduk wehne mae, iwak kali sadurunge kita belanja. Belanja. Nggih, monggo lek. Wah ya saliman no, balik. Totoan ya saliman no, Yan. Orang totoan aku yang mesti saliman, kok dikira totoan tenan karo lekku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Monggo mbak. Yeah.
Langeh, Mbak. Nggih. Nggih. Aku mau nggih sandale duwi koyoke. Tenang ku ora kok. Iya. Nih anak wedok kuat. Aduh, bismillah. Hah? Lah ya putri cilik dhewe to putri. Yo, monggo udah. Teman, sekarang aku mau beli makanannya Elsa. Pasti teman-teman bingung nih. Aku manggil istrinya mantan. Kadang-kadang Mbak, kadang-kadang Mama. Mama Titin gitu biar anakku manggilnya juga Mama gitu. Tapi kadang-kadang bingung, maafkan ya kalau kesleo. Soalnya masih 2 kali ini aku ketemu teman-teman. Belum lama, selama nikah aku ketemu masih 2 kali aja. Oke, sambil belanja ya, ini nunggu. Tadi gonjengan telu, karo Astrid sama Mama Titin. Oke, sama Promina satu, terus Milna satu. Ini cuma 760, udah nanti enggak cukup. Bisa kemasan 1-3 tahun, mie balita. Mungkin nyoba ya teman-teman ya, mie balita. Oke, coba satu. Ini 8.600. Oke, satu aja. Yuk, sekarang kita pulang. Soalnya masih mau ke rumahnya Mama Ci. Beli sesuatu. Kok beli sesuatu? Mau lencer Mama Titinnya. Jadi suruh nemenin. Jadi ya, kita ke sana, kita ke rumahnya Mama Ci. Yuk. Lanjut. Lanjut. Cik cukup. Jangan khawatir. Mau dedak sak kental. Momot mamae, momot dedak seketal. Udah nyampe rumahnya Mama Ci. Wih. Aduh. Mama Ci, sing nek dititeni mobile iki. Safira Dila Nadita. Oke. Rasa selingkuh bojoku wis ampuh. Waduh. Penak sing maido. Assalamualaikum. Mama Ci. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Monggo pinara. Apa iki bener? Kok numpak motor jarene Dita Mira. Tas balik ya Mbak Sri. Wesel. Sesuk moro lho. Mbak Fani moro iki mah Mbak Fani moro tak mung ngenten ana Mama Ci aku muni ngono. Asli. Angel wes angel. Wis koretan, guys. Jajane Mama Ci wis koretan. Kowe lek ngongkon ora video, malah tak video. Bendirane Mbak Yani jajane oke, lah ning kene jajane opo? Jajanku ya wis. Nah, kerupuk tahu. Madu mongso. Madu mongso. Madu mongsone wis gak layak makan iki. Jamur lah. Oh iya. Harus disingkirkan ini. Iya. Wis sembuh ngono wis. Anu singkirkan ta? Singkirkan iki singkiran kok enek sing mendem. Nah. Mangan blas aku ya. Blasane mah aku arep njukuk madu mongso kuwi tapi ra sida. Enggak usah. Enggak usah, lateng. Kucinge Mama Ci Moja sama Kunyil, sitoke gembul. Iki memang padha karo ceples, tapi iki abu-abu. Lek ceples kan ireng. Heeh, lek ceples ireng. Kan ana bojoku. Lho, jane apa nang kene iki ceples ya? Bengi-bengi. Moza iso teko Mbak Yanti ya. Lah ya Moza ceples. Lek kepanjangane gembul. Jane iki mozzarella, Mbak. Walah mozzarella, walah. Ini mozzarella. Enak, enak. Mama Ci, kita pulang ya Mama Ci ya. Sedikit oleh-oleh Mbak Titin. Opak gado. Opak gado. Ya, sedikit. Oke, wis. Terima kasih. Wis, sampai ketemu buku. Sampai ketemu besok. Yuk, siap. Siap.
Coba besok pagi cus soalnya apa cenewa ya aku saliman Mas Hakim. Aku jangkar aku dune Kim ngono no. Mas emas kok melipis semen. Lah iya ya Allah nabrak pintu. Nah, sekarang gandeng telur lo lah piye? Nah, gandeng telur. Sing penting ki katut. Nah. Lah kan dhisik pula ya rukun. Nah. Yo dadah. Nah, akhirnya sudah nyampe. Hai cantik. Halo cantik mama. Pinter diwe. Pinter diwe. Nah. Hai. Nang ngene Sri. Lancar. Iwak kali nek iwak iki. Enak tenan. Oh, payek iwak kali, iwak urang. Enak nan. Kok gak seneng ta? Sayang, kayak ngono kuwi lho. Nyapong ngono kuwi. Bingung. Lah ya bingung lek metu kencit. Kon buka jawane karo tual tuwil ngono kuwi. Nih lho jeruknya mau lagi enggak, Nduk? Mas. Ya. Iki sing momong wakeh iki sing momong. Nah. Engko lek apa jenenge lek ilang kabeh ngono Pak wis putri wae tenan. Gak biasane yo ngono e. Enggak lah lek mek restart enggak ilang. Nah. Elsa juga naik. Yo, Elsane nyurung, pinter. Oh, gendong. Oh, diculek loh, Yoan. Diculek loh, Yoan. Wes angel, angel. Heeh. Heeh. Lah iya, kon medun. Iki umur rong tahun ya. Rong tahun setengah, setahun setengah. Dure Elsa. Iya. Meh. Susune cek entek, Pak? Cek. Taruh. Ah, ngono kuwi ya langsung tuku langsung. Order Pak sekalian. Oke. Gampang, paling somben. Somben. Penak, kurang penak piye. Tapi kok mana tanah itu panggah oke, penak. Orang nak balung rine pokoknya. Kayak tahu. Kayak tahu. Orang nak balung rine tahu. Lain godok ke sempuk borong, ngono pake nesu. Ayo. Alah jaluk melu kuwi lho. Lah iya dhe Pak Poh ganteng iki ngono kuwi lho. Iki cemburu. Nah, anake nangis. Sangel. Lah iya. Aku lah tak karo Budi. Pokoknya lulute mak karo Dwi, karo Mas Budi. Lah yo karo wong ganteng-ganteng lulut. Dadah sayang, dadah gimana nak? Dadah. Sampai ketemu besok. Dadah. Ya Allah nangis apa? Ya Allah, dadah sayang. Besok lagi ya nak ya. Ya. Oh, siapa yang pulang nak? Pulang. Oh, pegang.
kanya awang. Oh, pulang nak. Eh, saya emang dhuwur ya, Pak ya. Heeh. Saya genter. Sak umurane dhuwur dhewe. Diambil nak, diambil yo. Cacit, cacit. Pulang apa ora? Pulang apa ora tur kene? Apa tur kene ora pulang? Pulanglah. Mbakong tak dicung. Oh, nyapa maaf. Mau diwener sare mama dijaluk. Wong ngerti duit pisan. Ngerti duit bocah. Terima kasih mama Titin. Makasih. Nggih, Pak Kakak. Itu Mas Juna juga. Oh. Elsa kok apa loman Elsa? Makasih. Lagi. Semua aja sini. Semua. Makasih. Banyak elek lek. Stories I'm a fool for your love.